paperin di dewe paperin di minangkane sing ditembangi Jalali selawase Mimi Rizki Eman wong seduluran ora bakalan di senang Jiku wis tekani janji Negang wis tekani bangsa ciri wanci Ari bangsa diri Bos Paris dewek sing banyak Alhamdulillah Sekarwati waktu kian masih dupai waras kewilujengan Masih dupai nikmat sehat Masih bisa kumpul kelawan batur Masih bisa baktilan ngurusi sing dadi wong tua Ramaki pegagan Mama yang sipai ini sampun tenggelam Senajan Kanjeng Ibu wis mundur saking alam dunia Tapi uripe Sakarwati ora pernah kurang sandang kelawan pangan ora pernah kurang kasih sayang saking wong tua lanang selalu nuruti apa sepenjaluke Sakarwati banget ramake pegagan eman kelawan Sakarwati Mama Surya diminangkan sing ditembangi Mama sunculan dari minangkane singur mengati Bos Malijo dewek Sumpaning batine Sakarwati pengen nyenengaken sing dadi wong tua karena sadar wong tuane Sakarwati cuman Rama pengen deleng Rama bahagia pengen deleng Rama bangga kelawan Sakarwati senajan wadon pengen dadi panutane rakyat sarempe sikri gedhing minangkane pasayur belengan nok delinge gedhing sing hormati mong gawe kecewa sing dadi wong tua mulane sing awi cilik sampai tumekang dewasa Sakarwati selalu pilih-pilih kanggo bergaul selalu milih-milih kanggo dolanan watir Sakarwati kegawaning pergaulan sehingga gawe kecewa sing dadi wong tua Widodo minangkane sing bayari minangkane sing duwe notaris Tegala Tama Dewe Rizki mebel sing mati
Tapi memang tak akui, beli bakal tak pungkiri, waktu kian Sekarwati lagi ngerasakakan bingung, lagi ngerasakakan sedih, kudu priwe Sekarwati, kudu kanda apa kelawan ramaki pegagan, rasa keder mandana palamun rawa kurung Nok titi nok titi sing ana ning ngongkong dhewe sampun ora esuk nakir Bunda Junti sing duwe wilayah dewek sing hormati saring pempeng jeprek gede Mas Jeprek sing bayari Mama yang oya sing duwe Taiwan gendingan kenang belane beli seminggu rong minggu bahkan hitungannya wis hampir rong wulan jalan ana rasa blenak ning wetenge Sekarwati. Biasane tiap bulan selalu ngerasakakan rasane ya pada kaya batur, tapi kian dihitung wis rong wulan Sekarwati ku meneng bae ora pada kaya batur. Priwe Sekarwati bakal kandak lawan Rama, sedangkan Rama kan bling weruwi apa sing terjadi kelawan wong wadon nggal wulan sirkulasine priwe rasane. Aduh priwe kini ya lamun menang kelawan menang watire dadi bumerang ning keuripane Sekarwati kelawan Rama. Tapi lamun kanda watire sing dadi wong tua kecewa, bingung Sekarwati. Bokat kula ka uwong mang Nok Sekar Tanjung. Sekarwati mamang Sekarwati nun lagi gelendengi apa sih Nok? ya yang gelendengi awak dewek mang Aja gelendengan bae Nok. priwe sih Nok wong bakal lamun konek udalan nek kuloro siji bakal beli waras klorone mati. ide iya ya mang Aja lok dilamuni masih mending menen Nok melu ning rame-rame ya karo mamang ayo Nok. ning rame-rame Iya. ana rame-rame tamang Ana ning Junti Kedokan. oh ning Junti Kedokan. Ya tapi Sekarwati pengen melu ga kok izin dikit mang. Wis engko kita sih ngomong ning Rama daripada senok lama lamun dewekan kone awake gering. Soalnya mah durung pernah metu. Wis kok tenang kita sih tanggung jawab. Dah Iya, sebabnya toh. masalah panitia wis mulai temo kene Oh no. konon mang. Iya. Ya wis sampean tanggung jawab ya mang ya. Ya, Wis wis. mangkat tanune mah wong Ya, temone ya. mah. Soalnya mikir kepaya gegeman kini mang. Ya wis janjian koniku. Iya kuniku mang tanggung jawab ki mamang serening ning kene ki jareng rungo beja ning desa Junti ning buyut peselutku lagi ana hiburan lagi ana unjung-unjungan ya. Nah bener no. Unjung-unjungan nanggape apa ku mang? Sandiwara. Iya. Kok dikit kepaya dibeneri dikit ya Ya mang. iya makanya dibaca niku nak kakek numpuk ngonek ora kebaca. Iya bruk mamang yang ngomong dikit. Malah kebendu ngoneku. Iya. Bro jagian dibaca. Dalah kok sih diurut. Yang udah balik kangen bacane.
Oh, enak beli hari makenen mah. Dong dibaca nih. Sing terkhusus dikit kanggo panitia babuyut peselut, panitia lanang katut panitia badon, kanggo wong junti kabeh bae, kanggo Bapak Dasi Magaber Bunda Bebi, ora ketinggalan kin ki kanggo Papa Rizky sing duwe sepat kerep enggak Papa Rizky, ora ketinggalan kanggo Bos Paris sing duwe cahaya wulan, kanggo Sinar Sayur Kedik Mama Marcel Wong Candi, ora ketinggalan kanggo Pak Widodo Notaris Tegal Taman, ana maning saking Mamah Oya sing ananing Taiwan, kian saking Noktuni salam kanggo Mas Ipung Mimikus, salam kangen kanggo Mimi Uci, apa kini Lempuyang tah Mimi Uci nyuwun lagune Jail, ana maning Kacung Adit wong senggol sing duwe triguna Mas Eryanto sing ananing Papua, Mimi Edilan kanggo Mimi Edilan kin ana maning saking Kang Ikin Telung Balen sing duwe bos sayur balap jaluk lagune Anak Dewa siji maning ki Mang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam buat Pak Lurah Wardani dan khususnya buat panitia beselut sing kanggo Mimi Hesti nyuwun lagune Hukum Karma. Terima kasih. Kin makini serening akeh penjalukan lagu bari nyumponi kanggo wong kene kabeh bae sing gampang sing amo-amo, bari kanggo wong sing lagi temuan kelawan tetep demen bae. Ku napita ko jagi-jagi ya. Ku aku jagian ayu. Jora siapa dengan Mang Rus? Dagian Mang Rus, kotak toko kakan mixu ya Mang Rus ya. Kok dikit. Asar, kok dikit. Asar. Ayo meneh geser. Asar dingin ya. Sehubungan. Mesum ke kampung, sedona ketemu Mama Oya, sing ananing Taiwan Mama Oya. Kelingan kenang sopane kebayang ning gantenge mangkenen toman rasane demen wis ana sing duwe mamane setenu sayang mama setenu Mama Oya sing ananing Taiwan Mama Oya sing ananing Taiwan Mama Oya sing ananing Taiwan Mama Oya Mama setenu Mama Gibran wong sumur ula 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 Mama Gibran. Amat kang kula ngerti Mas Ama sampean wis duwe rapi tapi kepriben mimitilan kula ora bisa ngalih mimitilan Mimi Mama Dilan Mimi Dilan
Dede Galasi Kang Mamat Amat Kang Amat Kang Amat Kang Amat Kang Amat Kang Amat Kang Amat Dede Galang Apang wong lampean wawas berselut lampean kelingan Kang Apang sayang wong beselut sing eman Kang Apang wong beselut wawas yo wawas wong beselut eman kelingan Kang Apang paling eman Kang Apang wong beselut yayu wawas wong beselut yayu wawas wong beselut yayu wawas wong beselut wong beselut yayu wawas wong beselut siapa Kang? Oh Rizky Mebel Papai Rizky sing dua Rizky Mebel Papai Rizky sing dua Rizky Mebel Papai Rizky sing dua Rizky Mebel sing dua Rizky Mebel Papai Rizky sing dua Rizky Mebel Papai Rizky sing dua Rizky Mebel Papai Rizky matur kesuruh sing dua Rizky Mebel Mimi Dilan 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 dan kula ngerti Mimi Dilan duwe laki tapi kepiben Mimi Dilan kula ora bisa kelalen Mimi Dilan Mimi Dilan Mimi Dilan Mama Dilan Kang Amat Mimi Dilan Kang Amat Kang Amat kang sing percaya ulan yang sampeyan cinta Kang Amat semulan sepisar tulung pernah pilih tanah Dede Ius Dede Ius Dede Ius sayang Dede Ius wong beselut aman Dede Ius yang paling sayang Dede Ius wong beselut Dede Ius beli bisa dihilangkan Dede Ius wong beselut eman Dede Ius sing sayang wong beselut sing eman Dede Ius wong beselut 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 Dede Ius kelingan kenang sopani warung beselut sayang warung beselut eman warung beselut sayang warung beselut eman warung beselut warung beselut warung beselut matur kesuwun wong junti kanggo anak putung babuyut beselut Rama sing mau ta sampean Rama ya sing mau ya pangapura Sakarwati bok menawa Sakarwati ganggu ning istirahat Rama Sakarwati dalem lagi seneng-seneng ya ya jare dewek mah lagi ngibur diri serening ning kene kan anak putune Mbah Buyut beselut Rama Buyut beselut nggih Rama pengen takon karo sira mangga Rama tapi padan-padane takon ning sira slumliwir angin kerasa adem ya dodoke bari geser bari enak kandane
jalali dengan bose. Tapi padan-padane ngrawat takon Sekarwati jawab sing jujur karo Rama. Sekarwati bakal jawab jujur kelawan Rama karena Sekarwati ora pernah bohong kelawan Rama. Sebab bakal wong bohong hukume Dosa Rama. eling-eling anake Rama. Sejatine Rama ngrasakaken tambuh ing sejroning ati ngawas-ngawasi atawa ndelengaken Sekarwati. Kesawan dening Rama Sekarwati awak kayane megar. Apakah memang karena lemu? Apakah megar sejen perhatiaken nang Rama beda karo dina-dina biasa? Yung jagat mendung kadang-kadang mangani penti rujakan tolin delengaken siraku pengennya turu bah. Jawab ning Rama ana sesuatu sing dumadi dening pribadimu. Ampura sedurunge Rama. Sebenarnya Sekarwati pengen terus terang kelawan Rama. Ananging Sekarwati rasa wedi Rama. Wati Rama sewa. Wati Rama murka kelawan Sekarwati. Apa dianggap Rama ki bleman karo Sekarwati? Boten Rama eman kelawan Sekarwati. Bukan dianggap Rama kurang sayang lawan Sekarwati. Banget sayang lan eman Rama kelawan Sekarwati. Ia bakal ngrasakaken Rama eman kelawan sayang. Mustahil Rama kongkon murka kelawan pribadimu. Ayo terang-terangan jawab kelawan Rama. Jujur Rama. Sing duwe sinar sayur dewi pinakane sing ditembangi aja lali. Sing duwe jangkar junti keding eman sayang selawasi. Eman sayang selawasi. Awak Sekarwati megar duduk karena lemu Rama. Jagat peteng sokat maja pentil duduk karena Sekarwati kurang mangan kurang belanja. Ananging wis 2 wulan kian Sekarwati ngrasakaken beda ning dirine Sekarwati Rama. Diarani beda. Sekarwati tambah dina tambah bulan wetenge Sekarwati saya gede Maksudmu Mbok? bahkan tiap esuk Rama Sekarwati ku selalu pengennya muta-muta bae Rama. Lah. Pengennya sing kecut-kecut bae awak bawa rasa lemes bae Rama. Pengen turu bae Rama. Sekarwati dewek banget belum mengerti apa sing sejatinya terjadi kelawan Sekarwati. Dalam Rama Bakat kerongokaken saking tanda-tanda atau ciri-ciri kan nembe kepapar marang pribadi. Aja-aja sira lagi ngidam iki Sekarwati. maksudnya Rama Sekarwati ngandung Rama. Ya iya langka maning bakakan kaya mukot.
Sekarwati ning ngandung meteng Rama. Tapi sing gawe kaget marang Rama, perasaan Sekarwati blilokan memangkatan ado-ado, blilokan linggar saking tempat sarta panggonan, selalu bebarengan karo Rama. Tapi sira mampu nganti berbuat sing ora-ora kang kaya mengkono karo sapa Sekarwati? Ampun Rama. Jawab Rama. Titik geding minangkan sing hormati aja lali rizki mebele geding kang bayari jareman jariku sayang sareng bos Paris keding bos Paris nok titik aja lali selawase. Sekarwati selalu nunut manut segala perintah Rama, selalu nyumpingakan apa sing dasi nasihat Rama. Durung pernah Sekarwati ketemu kelawan wong lanang Rama. Tapi kejadian saat saiki kang tuni badening pribadimu mustahil iku tanpa berhubungan lawan bocah lanang. Ayo terang-terangan karo Rama sapa bocah lanang. Sekarwati jujur kelawan Rama. Durung pernah Sekarwati rasakan demenan kelawan wong lanang ataupun cecombanan kelawan wong lanang Rama. Sekarwati ngomong karo sapa saat saiki sira? Wong tuane Sekarwati. Blesake nganak tentu wong tua kegawa blesak. Bakal sira brigake jawab sapa sing dadi wong lanange. Mengko jabang bayi lahir sapa iku bapane? Mulane terang-terangan karo Rama aja sampai Rama murka kelawan pribadimu. Sapa arane bocah ndi bocah lanange sing berbuat kelawan sira? Sumpah ning batin Sekarwati Rama. Sumpah demi Allah Rama. Tapi nang apa bisa kejadian kang kaya mengkenen Sekarwati? Terangaken kelawan Rama. Kaya nangis jroning batin banyu matane kumacakan kaya sedih sereng nok titik geding minangkan sing ditembangi aja lali masih nabaseng. Gantungan sepira dhuwure Rama, pendeman sepira jerone Rama. Sekarwati durung pernah ketemu kelawan wong lanang. Sekarwati dewek durung weruhi apa sing sejatine terjadi Rama. Sekarwati ngandung, tapi Sekarwati durung pernah cecombangan Rama. Sekarwati beli tengpung kiri dening batin yang Rama percaya kelawan pribadimu karena saliramu merupakan didikan yang Rama. Tapi jelasakan kelawan Rama pernah melakukan perbuatan apa sehingga saat saiki saliramu ngedadian kang kaya mengkene. Apa sih yang pernah sira perbuat tanpa sepengetahuan Rama Sekarwati? Rama, Sekarwati kelingan Rama. Sedurunge Sekarwati kedadian ngandung kang kaya mengkene. Pangapura sedurunge Rama. Sekarwati pernah manjing ning penggolingane Rama. Bahkan ngemet kempek sing ora pernah ado kelawan Rama. Sing Bingung blik ketemu ning tung susah padalang kasudan. Takdir beli bisa dipungkir. Bos Paris dewek minangkane sing ditembang. Sareng Kang Mas Rizky mebele gede minangkane sareng nok titie gede mesingu.
mati. Ning kono Sekarwati karena penasaran, si Kempek ireng ora pernah ginggang kelawan Rama, sehingga Kempek kuan lengere Rama tak gawaning penggulingane Sekarwati Rama. Setelah diemek-emek tak gawa turu pusaka kuan iwal Kempek kuan ku ilang Rama. Sekarwati Dalam Rama bener cinaritan yang sira Sekarwati orna pernah bohong kelawan Rama. ora digawe-gawe sing nembe kepapar marang sira. Sumpah demi Kanjeng Ibu Rama, Sekarwati ora pernah ngomong digawe-gawe kelawan sampeyan. Kawruan marang pribadimu pusaka iku dudu ndeke Rama ya. Ananging amanah swijining titipan saking Awirengga. Yen ugane karena melakukan perbuatan kang kaya mengkonon sira sehingga ngedadian kang kaya mengkenen, berarti jelas Rama bakal jaluk pertanggungjawaban marang Awirengga. Apunten Rama, Ya. lamun oleh Sekarwati weruh sejerone Kempek ireng kuan ku apa isine Rama? Sekarwati, Dalem Rama dewek beli weruh lan ora pernah buka ing sejerone tas kuwen ya. Ning sejeroning Kempekun karena kuwen barang amanah. Sing jelas apa sejatine isi Kempek mau lan uga apa kang dadi marga sarta jalaran bisane dimek-mek nang sira bisa ngandung satsiki seliramu mengko tabir kiyen iwal kejaba Awirengga sing bakal buka ya. Mulai semono satsiki uga sira bakal ketinggal kari marang Rama bakal gulati Awirengga jaluk pertanggungjawaban perihal keberadaan pribadimu. nggih Rama, Ketinggal kari Awirengga. sing hati-hati Rama. Duh, Awirengga ning endi ananing sira bakal tak gulati marang isun sira. Berarti ari wong ngedeng bae, wong pengene majak bae. Berarti kun ku tandane lagi ngandung. Berarti Sekarwati ki lagi meteng. Rama, kula nyuwun kelawan sampeyan, tulung bedara kenapa sing terjadi kelawan Sekarwati Rama. Sekarwati bakal nyusul sampeyan, bok terjadi sesuatu apa-apa kelawan sampeyan Rama.